Bismillahirrahmanirrahim. Niati ingsun tela rejeki teko wong mancing. Iki lho Lur, alhamdulillah ana wong pira iki 10, 20, 30 iko. Kosi 30, 40, 50, 50, 60, 70. Ana 7 tok Lur. 7. Wis wong 70 tok wis, aman wis. Wis bak nek digawe gulung-gulung. Wis iwake bandare gak iso tuku iwak Lur. Wis. Temenan, iwak isih akeh lho iki lho goyang guyu lho. Bandare gak tuku iwak larang, pesertae wayahe tanggal tuwek akeh sing kebutuhan omah gak karu-karuan. Tanggal sekolah butuh. Kayak bayar sekolah kayak apa padha ae wong tak kei iwak akeh ya sampean yo gak teko ya tambah nyonyor bandare. Lho ana wong 70 iki lho. Monggo tiket 30 ana wong 70 iki lho isan lho kosong belong. Kucing. Temenan. Saya kana wong Lur ya. Ya ngene iki nang ayo bareng-barengan gawe kolam min alimin ro bintoro nah bareng gawe kolam kene. Mari ngono turu gerdu bantalan numplung. Apa bantalan kentongan cek atos pisan. Wis. Kabeh gawe kolam mari ngono bareng-bareng. Mari ngene ulan ngarep ngedepno poso meneh tak gawe tiket 15.000-an baba nyonyor kabeh wis. Wis bareng nyonyor wis mari ngene tak gawe tiket 15.000-an pelepasan sak kintal Wis segera hadir barokah Cemandi. Wis gak ngurusi niki mari ngene mancing gratis pertengahan poso. Tak gawe HR-an kolam loro tak gayetno mancing gratis karo. Wes mbo poso pertengahan, mbo akhir poso pokoke tak kaene mancing gratis barokah Cemandi sak bina insanine. Wes iki bismillah nrimo ing pandum dititikake disyukuri nek kene terang benerang Lur patine ya mangan iki mang. Drink mana ndi? Oh, drink ale pira drink? Pedot. Gak blas pedet pisan mang ya? Oleh. Ah, kon niku ya ngono drink, oleh ya ngomong gak oleh. Kuwalat mbek malaikat lho kon. Oleh loro Lur, drink oleh loro. Lepe ono tak lek. Drink oleh Lur, oleh. Anjene dientekno drink dhewe sak kolam anjene drink iku urung tau dipisu yang bisu kon. Kurang tau dipisu yang bisu. Bolak-balik. Oh. Iku alhamdulillah iku kerembuk kuning kok oleh pira iku? Baru datang. Oleh pira? Wis oleh ketoke. Oleh siji. Indra mana ndi Indra mang? Oh. Hah? Mul ya? Mulkan mangun. Oleh pira Indra mang? Oleh telu. Majalaya loro Pak. Sik Lur mari ngene tak totoe Lur, tenang ae. Nek sampean njaluk tiket murah, tak enakno Lur, tak pernano. Wis aja kuwatir. Cak Mat gak kawe-kawe. Njaluk tiket pira wis nang komeno wis. Apa njaluk tiket gratis dina meneh. Ayo wis sak karep-karepmu tak turuti wis nang komeno sing iku mumpung baik ati. Mumpung gurung gendenge Cak Mat gurung metu lho ya. Engko ning gendenge Cak Mat metu tak gawe tiket 15 sak kintal tambah nyonyor nggo. Ayo. Wis kabeh rebutan murah tak murahno apa kaya daerah kulonan tiket murah meriah. Tak turuti pokoke sampean teko. Wis nang komeno Lur, iki mumpung tak kei kesempatan komen sampean. Wis njaluk tiket 15.000 ya panggauke, 10.000 ya oke. Ana gak ana pelepasan njaluk tiket pira ya oke. Iki Bang iwake cilik-cilik Lur, Iwake cilik gak iwak gedhe sian Lur. Bukan aku gak iso tuku. Iwake cilik-cilik Lur, gak iwak gedhe, iwak setengah kiloan kabeh. Kan nek awakmu mbak ubet-ubetno Mas. Iwak setengah kiloan kabeh kaya wingi maneh, makane aku wis aku iwakku nek kilon kidul meneh kurang titik wis gedhe, pertengahan poso wis gedhe Lur. Tak gedhekne aja kuwatir. Iki iwak lewarang Lur akeh, iwak gedhe akeh tapi regane dhuwur Lur, terus terang gak kuat. Nek iwak cilik-cilik ngene dikebet-kebetne iku mancing patin kok oleh keting lho. Ngono lho Lur, engko daripada sampean ku ngriwi nang aku, lebih baik aku wis berhenti sejenak ben iso ambekan, cek enak. Lah engko ngatur siasat Lur ya apa carane perang iku iso menang apa kalah, apa jaringku Lur. Wis ngono ae lho Lur, kae wiwu wis lho. Iki ana 7 tok iki Lur, ana 7 tok. Wis jujur ae aku gak kawe-kawe tak lep.
Aku gak tebeng olang-aling. Kene kabeh genjot-genjotan tiket mudhun. Sing gawe tiket mudhun lho asal mulai ya ndewek, Lur. Nah saiki awak dhewe tambah digawe jumbatan. Tambah tak gawe 15.000 kon meneh. Menang ae, Lur. Nek gelem mundak bareng ya ayo mundak bareng kabeh. Nek gelem larang apa murah kabeh ya ayo murah kabeh. Cek seneng memancing, cek seneng kabeh. Wis kolam pancing wake saiki.